Salam hormat dari kami keluarga besar Campur Sari Prana Samudra Indonesia. Sesanti Niskolo Narbuka piparaning suka sugeng pepanggihan kalian kula sakadang keluarga Ageng Campur Sari Prana Samudra mijil saking tlatah kutha Manyaran Wonogiri dipun pangarsani Abah Hartono Hani Handayani kepareng sowan mundi dawuh saking ngarsanipun pepunden kula Bapa Jumbati Ibu Tunarni ing Kembang Sumberjo Semin Gunung Kidul. Kula sakadang kene nderek ngregengaken swasana nyugata rawuhipun sedaya para kadang tamu kanthi lelangan suka gegadingan Jawi saha lelagon Campur Sari saha nderekaken lumat dening adicara ingkang katur. Adicara Boyong Basuki Atmaja temanten sekalian. Bagus Tarkobin Putran Jalu Bapa Jumbati Ibu Tunarni ing Kembang Sumberjo Semin Gunung Kidul ingkang sampun lulus Raharjo Andhaup Anjatu Krami Roro Safila Wilada Putri putra putri Bapa Suhardi Ibu Riswanti ugi saking Kembang Sumberjo Semin Gunung Kidul. Mugi-mugi pikantuk dangu pangestunipun sedaya para kadang tamu Barayagung Atmaja temanten sekalian dados keluarga ingkang bagya mulya saged mujudaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Mugi salajengipun ngaturaken sugeng lenggah dumateng sedaya para kadang tamu. Mugi lenggah kanthi mardu martikaning penggalih sinambi wawan pangandikan saprayoginipun saha ngedhapi sugata ingkang sampun katur wonten ngarsa panjenengan. Kula dherekaken kanthi langsung kula Ageng Campur Sari lumantar kadang-kadang Prana Samudra Indonesia. Pribadi kula piyambak Anjat Sutrisno ingkang minangka kusir kendali kadang-kadang Prana Samudra ugi ngaturaken sugeng lenggah monggo kula dherekaken suka parisuka mangun sukaning indriya. Prana Samudra keparang sowan nganti wonten catur widwati ingkang samapta gati saegeng diri badhe ngaturaken lelangan suka kunjuk sedaya para pamirsa para pandhemen budaya Campur Sari. Kula tepangaken setunggal muka sawiji lenggah kiwa piyambak kula aturi semana saking balengan Nimas Ayu Nisa Anisa. Babaran Kutha Wuryantara Nimas Ayu Dila Anggraini. Salajengipun kadang-kadang Prana Samudra karegengaken artis biduani tanan cantik jelita, cantik-cantiknya Gunung Kidul, asal dari Sampeng Gunung Kidul, Mas Ayu Putri Paramita.
papanipun artisipun ingkang jumeneng wonten iring mriki ingkang kepareng badhe mirsani kula aturi mirsani majeng mriki. Pungkasan juraganipun Prana Samudra Putri, Big Boss-nya Prana Samudra, Bayu Hani Handayani. Prana Samudra. Samapto gati sawigoing niri kadang-kadang Prana Samudra badhe saos langan. Salam hormat dari kami keluarga besar Campur Sari Prana Samudra Indonesia.